Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sedanten ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Melih lan melih boten bosen-bosen kita ngucapaken syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jalaran saking kuwatahipun nikmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun paringaken dumateng kita. Tapi enten setunggal nikmat ingkang boten sedanten tiyang dipun paringi. Napa punika? Nikmat kenal kalih Allah Subhanahu wa taala. Kenal kalih Allah Subhanahu wa taala punika namun dipun paringaken dhateng hamba-hambanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun tresnani. Innallaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhib wa la yu'ti din illa liman yuhib. Saat temene Allah Subhanahu wa taala maringi nikmat duniawi berupa kesehatan, kemakmuran, pangkat, harta benda, keluarga yang membahagiakan, keamanan dan sebagainya punika sinten mawon dipun paringi. Baik tiyang punika tiyang ingkang dipun remeni kalih Gusti Allah, tapi boten dipun remeni kalih Gusti Allah. Bahkan kadang-kadang tiyang ingkang boten kenal kalih Gusti Allah niku, tiyang ingkang boten dipun remeni kalih Gusti Allah punika kadang-kadang langkung kathah tinimbang tiyang-tiyang ingkang kenal kalih Allah taala. Urusan nikmat duniawi. Wala yu'tidin illa liman yuhib. Dan Allah Subhanahu wa taala mboten maringi nikmat agami, mboten maringi nikmat kenal kalih Allah, mboten maringi nikmat kenal kalih utusan Gusti Allah illa liman yuhib. Kecuali datang tiang-tiang ingkang dipun tresnani Gusti Allah. Mugi-mugi termasuk kula panjenengan sami. Amin Allahumma amin. Lan boten namung punika Allah Subhanahu wa taala dal punika di tengah kesibukan kita, di tengah jam sakmeten iki penake nggih nang ngarep TV, nonton TV, kalih liar-liar niku wis keca sanget. Sing seneng utus karo lepas, klepus, enten semua enak. Adem-adem ngeten iki to. Penake ngoten niku. Tetapi kalau Allah Subhanahu wa taala tesih milih kita, disaring melih. Dari kala napa? Sekian banyak tiang ingkang kenal kalih Gusti Allah, disaring tiang-tiang ingkang purun ngaji. Masyaallah. Disaring melih. Saking tiang ingkang ngaji menika tesih disaring, Pak. Mboten terus sing ngaji padha derajate benten. Endi to sing ikhlas tenanan niku endi? Saring meleh disaring meleh. Monggo dereng kang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki kita hadir teng mriki niki dalam rangka napa? Dalam rangka syukur atas nikmate Gusti Allah. Dalam rangka syukur atas nikmate Gusti Allah ingkang ageng punika. Monggo di samping kita niki syukur lan kita niki kata-kata ndonga supados Allah Subhanahu wa taala istiqomahaken kita. Kelantan apa fitnah zaman punika niki, fitnah zaman niki benten kalih fitnah zaman rumiyin. Zaman niki dikane para alim ulama fitnahe ngungkuli ombak laut kidul. Ombak laut kidul. Nah pengen nyebrangi laut kidul punika niku mbetahaken kapal sing jos, sing kuat, sing anti badai, sing anti ombak. Niku nggih saged slamet saking ombak laut kidul. Nah jenengan bayangne napa nyebrang segara kidul mbeta gethek ngoten pripun critane. Namanya semampir blok ngoten kan ya lucu. Selamat apa mboten? Nggih mumet akhire mboten selamat. Lah
fitnah zaman punika menawi kita niki mboten usaha ndonga tenanan dumateng Allah Subhanahu wa taala supados diistiqomahaken. Niki kita badhe kegondol arus fitnah punika. Keranten napa? Fitnahe mboten namung emyeh-emyeh. Fitnahe ngantos dugi griyane tiyang-tiyang iman. Ngantos dugi sae tiyang-tiyang iman. Niku masyaallah. Niku fitnah. Napa fitnah niku? Sedanten perkawis ingkang dadekne lali karo Gusti Allah niku namine fitnah. Wujudipun napa? Wathah. Pokoke apa wae sing dadekne lali karo Gusti Allah niku diwastani fitnah. Makanipun kata-kata kita ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Samping kita ngarang-arangi syukur atas nikmat-nikmat Gusti Allah, kita ngarang-arangi ndonga supados diparingi kiyatan kangge istiqomah ing dalam agami punika. Insyaallah nggih. Insyaallah. Ya Mas, dene ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kala mbiyen sampun kita bahas masalah fardu-fardunipun salat nggih, rukun-rukun salat. Ingkang sampun kita gamblang jelasaken mulai awal ngantos akhir pun jelas wonten menawi wonten kitab punika dipun sebataken wonten 18 nggih. 18 rukun-rukun salat. Mulai dari takbiratul ihram, niat takbiratul ihram sampai salam nggih. Niku sampun dipun jelasaken. Lah sakmenika kita badhe nglajengaken masalah punapa sunah-sunahipun salat. Baik sunnah sebelum masuknya sholat ataupun sunnah setelah masuk di dalam sholat. Sholat ya. Wa sunanuha utawi sunah-sunah sholat qabla dhuhuli ing dalam sadurunge manjing fiha ing dalam sholat iku syai'ani ana rong perkara. Al adzanu suwiji ku adzan wal iqamatu lan iqamah. Wa ba'da dhuhuli lan ing dalam sawise manjing fiha ing dalam salat iku syai'ani rong perkara. At-tasyahudul awal suwiji ku tasyahud awal wal qunutu lan donga kunut fi subhi ing dalam salat subuh wa fil witri lan ing dalam salat witir fi nisfisani fi nisfi ing dalam separo asane kang nomor loro min syahr Ramadan saking wulan Ramadan. Wa hayatuha utai pira-pira sunnah hayate salat iku khamsata iku 15 khoslatan 15 pira-pira perkara. Raf'ul yadaini suwiji ku ngangkat tangan loro inda takbiratul ihram ing dalam nalikane takbiratul ihram wa inda ruku lan ing dalam nalikane ruku wa raf'ilan tangi saka tangi minhu saking ruku. Wa wad'ul yamini lan delehne tangan-tangan ala shimali ing atase tangan kiwa wa tawajjuh lan maca tawajjuh tegese iftitah. Wa isti'adatulan wal isti'adatulan maca ta'awud wal jarulan bantarne swara fi maudhi'i ing dalam panggonane jar wal israrulan nyirahake swara fi maudhi'i ing dalam panggonane sirri wa ta'minulan maca amin wa qira'atu suratilan maca surah ba'dal fatihati ing dalam sawise fatihah wa takbiratulan biro takbir inda rafi ing dalam nalikane tangi wal khafdilan kumurun. Wa qawlu sami Allahu liman hamidah lan maca lan ucapan sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamd. Wa tasbih lan maca tasbih fi ruku' ing dalam ruku' wa sujud lan ing dalam sujud. Wa wad'ul yadain lan nyalane tangan loro alal fakhidzain ing atase pupu loro wal julusi lan lungguh. Ya besutu wa yabsutu lan beber al yusra tangan kiwa wa yaqbitu lan gegem al yumna tangan ilal musabbihata kejaba telunjuk wa inna mengetahui sesuatu kelakuan iku yusiru awahi sarah sapa wong dia kelawan musabbihah mutasyahidan hale wong kang tasyahadat wal iftirasu lan lungguh iftiraf fi jami'il jalasatil ing dalam sakabehane lungguh wa tawarruk lan lungguh tawarruk fi jalsatil akhirati ing dalam lungguh akhir wa taslimatu saniyatu lan maca wa taslimatu lan salam asaniyatu kang kaping pindho. Masyaallah. Mungkin masalah sunah-sunahipun napa? Sunah-sunahipun salat. Sae menika sadèrèngipun salat utawi sabadenipun manjing wonten salat.
Adapun sunah-sunahipun salat ing dalem sadurungipun manjing salat niku enten kalih perkawis sepindah adzan nomor kalih iqamat hukumipun sunah niki khusus kangge salat-salat fardu utawi salat gangsal wekdal. Menawi salentunipun salat fardu mongko seruane napa mboten adzan lan mboten iqamat tetapi cukup as-shalatu jami'ah. Salat napa mawon menawi mboten salat fardu niku seruane mboten adzan lan mboten iqamat. Adzan iqamat niki dipun khususaken kangge salat fardu mawon. Nggih. Saderengipun niku hukumipun sunah. Berarti nek mboten enten adzan mboten enten iqamat sah napa mboten? Nggih tetep sah mawon. So nggih. Apa latihan di sedanten iki? Apa Mas? Sunat nah misal. Adzan lajeng sunah-sunahipun salat sabadanipun manjing salat setelah masuk di dalam salat niku dibagi menjadi dua bagian. Sepindah enten sunah abad nomor kali sunah hayat. Lah sunah abad napa mawon? Teng mriki dipun sebataken wonten kalih, tetapi menawi dipun perinci wonten 6. Teng mriki dipun sebataken kalih, tapi menawi kalih punika dirinci wonten dados 6 perkawis. Sunah abad niku menawi dipun tilaraken dipun sunahaken sujud sahwi. Ngoten nggih. Dipun sunahaken sujud sahwi. Lah sunah hayat niku menawi dipun tilaraken mboten sujud sahwi nggih mboten napa-napa. Lah ninggal sunah abad mboten sujud sahwi pripun? Nggih mboten masalah. Mboten masalah. Sunnah yang apabila ditinggalkan disunahkan untuk sujud sahwi. Sunah abad. Wonten kalih sepindah tasyahud awal. Terus duduk tahiyat awal punika hukumipun sunnah. Mboten wajib. Dudukipun niku sunnah. Mau tasyahudipun sunnah. Mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi nggih sunnah. Ya tiga nggih. Duduk lajeng maca tasyahud at-tahiyat ngantos asyhadu anna Muhammadar Rasulullah menika tasyahud. Terus ditambah sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niku sunnah ten. Terus dalam tasyahud awal niku enten tiga sunnah. Ngoten nggih. Semuanya itu sunnah abad. Mane dipun tilaraken dipun sunahaken sujud sahwi. Terus seandainya tiang punika salat mboten beto tasyahud awal, sah napa mboten? Sah salate. Keranten niku hukumipun sunnah. Bahkan seandainya tiang punika lali mboten ngerjani tasyahud awal, kok sampun berdiri tegak niku mboten angsal kembali, batal salate nak kembali. Dilanjut nih. Nggih. Kecuali nak dereng posisi belum tegak, belum masuk pada rukun berikutnya, niku angsal kembali. Tapi nak saderengipun nak sampun masuk rukun berikutnya alias sampun berdiri untuk rakaat ketiga, niku mboten angsal kembali. Nanti subhanallah. Ya wis terus ae, soalnya wis ngatik. Mas ngatik posisinipun. Terus imam kedah mengatasi subhanallah. Lah makmume pripun? Imame ra gelem nunggu neh. Ya kedah melu imame ora oleh malah tasyahud dhewe. Ora melu imame malah batal. Jarine makmum kok imame ngadeg malah lungguh dhewe maca tasyahud dhewe iki piye. Lah mengke sareng-sareng sujud sahwi. Ngoten nggih. Terus tasyahud awal menika sunah abad. Duduk tasyahud awalnya itu sunnah abad, baca tasyahudnya itu juga sunnah abad, baca sholawat kepada baginda Nabi niku sunnah abad pada tasyahud awal. Nggih, saya dipahami nggih niki. Lah pada tasyahud awal punika disunahne sholawat dhateng keluargane Nabi napa mboten? Mboten. Dados cukup Allahumma
sholli ala sayyidina Muhammad, minimale Allahumma sholli ala Muhammad, mboten betul sayyidina. Betul sayyidina niku sunah Allahumma sholli ala Muhammad niku. Sampai niku tok. Mboten Allah wa ala ali sayyidina Muhammad. Tidak disunahkan baca selawat kepada keluarga baginda Nabi pada tasyahud awal. Lajeng sunah ingkang nomor kalih nggih punika wal kunut lan kunut fi subhi ing dalam salat subuh. Niku sunnah abad. Berdiri untuk kunut niku sunnah, baca doa kunut niku sunnah. Baca doa kunut menawi mboten apal Allahumma rabb hadi Allahumma hdini fi man hadait menika ila akhir menawi mboten apal punika pakai doa napa mawon angsal. Tidak dikhususkan doa itu. Kita maos Rabbana atina fid dunya apalan niku nggih. Nah mboten apal nggih. Niku doa sampun jagat. Seandainya mboten apal Allahumma hdini fiman hadait ila akhir ganti Rabbana atina niku pun ketung angsal kesunahan kuno. Tidak dikhususkan doa kunut menika sing biasa kita mangertosi. Terus pakai donga napa mawon asal penting basa Arab. Mundur saking Quran nggih, monggo. Lae donga iki rodi basa Arab dhewe nggih, monggo. Ning aja basa Indonesia batangane salat ngene. Nah, betul basa Indonesia, basa Jawa nang ati mawon, nak pas salat niku. Nak di luar salat bebas. Termasuk dipun sunahaken kunut nggih punika ketika witir separuh akhir bulan Ramadan. Niku dipun sunahaken kunut. Niku ya. Sing perlu dimangertosi. Dan nek disingkat nggih namung napa tasyahud awal kali napa? Kunut subuh mau. Nek dirinci wonten 6. Sing setunggal mungkin sholawat datang keluargane Nabi yang dalam tasyahud akhir. Niku sunah abad. Menawi dipun tilaraken dipun sunahaken sujud sahwi. Wa hayatuha. Adapun sunah-sunah hayatnya salat niku wonten gangsal 12. Sabidah raf'ul yadaini 'inda takbiratil ihram wa 'inda ruku'i war raf'i minhu. Ngangkat tangan ketika takbiratul ihram, ketika ruku dan ketika bangun ruku. Ya, agak ya. Mengangkat tangan. Menawi takbire hukumipun wajib kan kalau men. Takbiratul ihram hukumipun wajib. Tapi ngangkat tangan ini sunah. Saane boten ngangkat tangan niku mboten masalah. Nggih. Tapi nek bon ngangkat tangan ya rasane cemplang sih. Orang umum Cemplang kenapa enak? hampa. Iya. Niku sunah hayat. Menawi dipun tinggalaken nggih mboten dipun sunahaken sujud sahwi. Ngangkat tangan. Kapan? Tiga. Terus mengangkat tangan niku ada pada 4 tempat, dipun sunahkan pada 4 tempat. Semenjak ketika takbiratul ihram. Takbire wajib. Ning ngangkat tangan ini gitu. Langsung. Lah ngangkat tangannya pundi? Nah. Terus posisi ngaten nggih. Allah mboten terlalu rapat, nggih mboten terlalu gegem, mboten terlalu bengkang, tapi sedengan. Napa jempolan di bawah daun telinga. Allah. Niku sunah itu. Ada yang sampai mriki. Tapi kita fikih mazhab Syafi'i dipun dijelaskan wonten sampai niki isyarat ini. Isyarat napa? Isyarat dunya sak isine pokoke danten urusan dunya di buak mburi sik. Kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Terus wonten salat niku enten filosofi sing luar biasa ketika berdiri napa niku. Rukuk niku maknane napa, sujud niku napa, duduk niku maknane niku napa, enten filosofi. Niki dipun terangkan insyaallah. Terus pada 4 tempat. Ngangkat tangan dipun sunahkan pada 4 tempat. Takbirat ketika takbiratul ihram. Yang kedua ketika mau rukuk
yang ketiga ketika bangun rukuk, yang keempat ketika habis tasyahud awal, bangun dari tasyahud awal setelah rakaat kedua. Niku dipun sunahaken angkat tangan, mengangkat tangan. Mengenai wonten mazhab Hanafi mboten enten tidak disunahkan. Lha napa enten dalil nggih wonten. Wonten. Iftataha ra'aitu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam iftataha takbira fi sholati fa rafa'a yadayhi hina yukabbiru. Sebagian Nabi memulai sholatnya dengan takbiratul ihram. Lah ketika baca takbiratul ihram ini beliau mengangkat tangannya. Ketika takbiratul ihram. Allah. Wawad ul yamini ala shimal. Nomor kali pun termasuk sunnah nggih punika meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Nah, pergelangan ketemu pergelangan. Wonten tepatipun pundi di atas pusar di bawah dada. Kalau mazhab Syafi'i ada dua tempat. Di atas di atas pusar di bawah dada. Posisi napa niki pergelangan ketemu pergelangan. Yang kedua di lambung sebelah kiri. Nah, terus dalam masalah meletakkan tangan niki kan sunnah. Namun sunnah. Itu ada 6 pendapat. Tidak itu ada 6 pendapat. Ana sing nandodo. Enggak. Ana medun sithik. Ana sing tengah-tengah kiri gitu. Terus di bawah pusat ana sing rada medune, ana selepas. Imam Maliki tanpa sedekah. Yang gana ini berarti. Nah ini katanya kadang. Gitu. Enak ya. Ya nek ngomong kadang mandi. Ya cara dipun ora. Kalau kita pakai dua pendapat ya. Khairul umur awsatnya di tengah-tengah antara di atas pusat di bawah dada. Pertama, yang kedua di lambung sebelah kiri. Ngoten nggih. Saya diwangi. Meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri niki nggih sunah. Seandainya mbok jenengan maling ngoten nggih, mboten masalah. Ning sing bahkan di atas tangan kanan di bawah tangan kiri. Lajeng ingkang nomor 3 nggih punika wa tawajjuh, maca donga iftitah, maca donga tasyahud apa tawajjuh. Wajah tu wajhiya ila akhir punika. Apa nggih insyaallah nggih. Mas dadah iftitah. Mboten saged donga iftitah. Atau donga napa mawon. Ning donga iftitah niku panah. Donga iftitah niku kan kata ana sing ini wajah tu wajhiya ila akhir. Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib ila akhir. Ada beberapa. Sakit dipun pelajari. Wajah tu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ampun kualik nggih. Wa ma ana minal muslimin. Wa ana minal musyrikin mangke kualik. Wa ma ana minal musyrikin. Tidaklah aku termasuk golongan orang musyrik. Wa ana minal muslimin. Dan aku termasuk golongan orang muslim. Ampun dipun kualik. Wal isti'adzatu lan maca ta'awud saderengipun Al-Fatihah ba'da maos iftitah saderengipun Fatihah dipun sunahaken maos ta'awud. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ta'awud menika nggih lafate kathah. Yen pilih sing pundi monggo. A'udzubillahil qadir minasyaitonil ghadir. A'udzubillahil qawi minasyaitonil ghawi. Sing kondang ya awake dhewe a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Niku semoga berlindung kepada
setan. Nika dipun sunahaken. Lah napa dipun sunahaken? Nggih enten ayate menika wa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Nah pengen maca Quran, arep maca Quran, monggo mintalah perlindungan kepada Allah dari setan yang terkutuk. Loh. Datang berikan buatan enten kata-kata saat pas di dalam sholat. Datang berikan berarti angsal di dalam sholat. Al-Fatihah kan termasuk ayat Quran kan gitu. Al-Fatihah termasuk surat daripada Al-Quran. Maka disunahkan pula sebelum baca Fatihah maos tahun. Lajeng salajengipun nggih kula wal jahru fi maudhi'i banterne swara ketika ngewayahe banter maghrib, isya, subuh niku dipun sunah. Lan maghrib isya subuh nah ora dibanterne pripun? Niku mboten masalah. Sing penting rukun-rukune dipun kumpliki. Niku sunah-sunah. Wal israru fi maudhi'i nglirihne swara ing dalam panggonane lirih asar lan zuhur. Wa ta'minu lan maca amin niku sunah. Wa qira'atu surati lan maca surah ba'dal Fatihah dalam sawise Fatihah niku sunah. Genep sak surat mong. Ora apa sak surat nggih separuh. Apale sak ayat sak ayat mawon. Ning entuk sunah. Oh. Ya sunahipun rakaat pertama rada dawa, rakaat kedua rada pendek. Yes, niku termasuk sunah. Pertama ya. Rakaat pertama rada dawa, rakaat kedua. Seandainya rakaat pertama napa? Al-Kafirun, rakaat kedua Qul. Katanya. Tegas ayat yang lebih pendek. Atau diurutne niku nggih sunah, diurutne. Rakaat pertama Qul, rakaat kedua Al-Falaq. Meskipun apa? Ayatnya kata Al-Falaq, tapi langkung saya diurut. Wa takbiratu 'inda raf'i wal khafdi. Mau takbir ketika berpindah dari gerakan sholat. Saking ngadeg takbir kangge ruku. Wa qaulu sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd. Sami Allahu liman hamidah niki ketika bangkit dari ruku. Rabbana lakal hamd. Bacaane napa? Rabbana lakal hamd. Ketika napa niki? Ya, tidak. Ketika sampun berdiri tidak. Terus sebagian ulama menjelaskan sami Allahu liman hamidah niki khusus kangge imame. Lah makmume napa? Rabbana lakal hamd. Nah kita pripun nak kita? Imame sami Allahu liman hamidah, makmume ya sami Allahu liman hamidah. Sabadenipun i'tidal nembe Rabbana lakal hamd minimal. Nah jadi sempurna Rabbana lakal hamd mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Atau enten melih para sahabat niku Rabbana lakal hamdu hamdan tayyiban katsiran mubarakan fih. Niku nggih. Tapi mboten apal dois Rabbana lakal hamdu. Mboten apal alhamdulillah. Ya. Biar salajengipun wat tasbihu fir ruku'i was sujud. Maos tasbih ketika ruku' dan sujud menika sunnah. Kaping 3 sunnah. Minimale ping 1 ngene. Menawi ajeng dilangkungne ping 3 dihitung ganjil 5 ping 7 ning ganjil. Wis saene malah ping 3 nanten Kanjeng Nabi nyontone namung ping 3. Pada ping 3 lha kok jek anu ndonga mawon pas sujud menika dikarehi ndonga malah sae.
Wa wad'ul yadaini 'alal fakhidaini, nyalahne tangan loro ing atase pupu loro fil julusi ing dalam lungguh. Dan ketika duduk meletakkan tangan di atas niku sunnah. Ya basutul yusra, tangan kiwa dibuka. Wa yaqbidul yumna, tangan digenggemne ilal musabbahata, kecuali telunjuk niki jari telunjuk. Fa innahu yusiru biha mutasyahidan. Nanti ketika asyhadu an la ilaha illallah, pas illallah diangkat. Nggih. Sampai kapan? Ya sampai salam. Mboten pas illallah terus turun. Ada ulama yang berpendapat naik tok terus turun lagi. Terus yang dalam masalah huruf ngeten niki, perbedaan ulama niku kuwata sangat dalam bab sholat mawon ngantos enten 200-an lebih. Dalam hal takbiratul ihram, dalam hal meletakkan tangan wau enten 6 pendapat. Dalam angkat tangan, dalam doane pun. Nah niku kuwata. Tapi masalah furu'ipun, tapi nak usulipun sami. Wal iftirashu, lan duduk iftiras. Saya duduk iftiras, duduk tahiyat awal. Nah, ngeten iki. Sing siji ngadeg, sing siji tilu lenggah. Fi jami'il jalasati, ing dalam sekabehane lungguh. Dah lungguh. Duduk tasyahud awal, nggih. Duduk di antara dua sujud. Duduk istirahat. Duduk istirahat niku setelah sujud mau berdiri niku dipun sunahkan duduk rumiyin. Namanya duduk istirahat. Bar sujud mau berdiri untuk rakaat kedua atau mau berdiri untuk rakaat keempat niku dipun sunahkan duduk istirahat. Seukuran tasbih subhanallah. Niku sunai duduk iftiras. Lah bener sakit iftiras. Takune niku usule niku lenggah. Yang lenggah ajeng ora iso ngene ya sila niku nggih. Sing penting lungguh. Tapi sunai nah sagete ngoten niku monggo. Sagete ngoten niku ae. Sing lemu susah. Sing susah mungkin sing nyawang. Wa tawarukulan lungguh tawaruk fil jalsatil akhirah. Duduk tawaruk. Ini namanya duduk tawaruk. Nggih, duduk tahiyat akhir lah kenane ade. Ingkang nomor terakhir nggih punika wa taslimatus saniyatu. Salam ingkang kaping pindho niku hukume sunnah. Menawi salam ingkang pertama hukumipun wajib, salam kedua hukumipun sunnah. Seandainya tiyang punika badhe salam pertama kok ngentut, mongko pun boten wajib balik. Belum salam kedua. Salam kedua hukumipun sunnah. Dia lafadzipun assalamualaikum warahmatullah tanpa boten wabarakatuh. Nah, wabarakatuh dipun sunahkan untuk sholat jenazah. Sholat ini boten wabarakatuh. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yusallimu an yaminihi wa an shimalihi hatta yura bayadu khaddihi. Salam sempurna niki. Sing napa mengo namung wajahipun mawon, kepala mawon. Dada posisi tetap menghadap ke kiblat. Assalamualaikum warahmatullah. Pipi sampai saged ditingali seandainya enten tiyang wingking ya saged ningali pipi kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah. Mboten angsal sampai di samping ngongkek boyok. Pas modal diongkek pisan. Pak ditake ngaten iki, Mas. Ayo temen ya. Kecuali undur. Soale Salah. Ayo gak iso. menawi sing napa? Sing salam kedua, sambil ngongkek boyo salam kedua. Salam pertama mboten angsal.
Lanten dengan isyarat salam pertama punika tiyang punika sampun medal saking salat. Nah, salam kedua dengan ongkek dengan muntir kan masalah. Niku sunah-sunah itu. Wonten ingkang dipun tangletaken masalah sunah-sunah niki. Menawi niki pripun wonten napa pripun? Puter nika niku nggih enten hilang ya. Allah niku tiang-tiang ingkang kebiasaannya mendahulukan anggota kanan untuk kebaikan. Terus buatan muter niku buatan kok ngantos seser mboten. Allahu Akbar. Kanan dulu baru Allah. Yang santai giling. terbawa suasana. Terus niki sunah-sunah. Gendut apa salah. Menawi sing 18 perkawis punika sampun kita lampahi niku sampun sah. Nggih. 18 perkawis kalau wingi enten sing dilampahi kelawan ati, enten sing dilampahi kelawan lisan, enten sing dilampahi kelawan gerakan dan cukup komplit. Sing buahku sing penting niku ning 18. Nek tambahi sunah saya saya. Saya nggih. Terus sholat niku penting. Para ulama kita niki kenapa datang sholat. Terus menungso punika ibarat biji napa mawon. Biji punika saged thukul apik menawi enten 4 unsur. Sepindah unsur lemah. Nomor kalih unsur air. Enten unsur panas. Enten unsur udara. Panas, lajeng udara, terus air, terus tanah. Panas, angin, air, lajeng tanah. Niku menawi jenengan nandur wit, kok komposisine ngoten niku kira-kira tukul sae napa mboten? Sae ta niku. Menawi kirang salah setunggalipun nggih kirang sae. Ya enek banyune, ya enek napane lemahe, ya enek angine. Ning mboten enten panase, alias jenengan iyupne nang isor napa lah paling nggon iyup kok delikne ben ora kena sengenge. Kira-kira nggih tukul ning kirang sempurna. Utahe lentunipun ya enek panase, ya enek napane banyune, ya enek udarane, ning mboten beto lemah. Tandur kene kapuk, tandur kene gabas. Niku nggih purun tukul ning kirang sempurna kan. Terus 4 perkara ini harus wujud apabila pengen tandurane sae. Lah menungso kados punika. Butuhne napa? Panas, ya butuhne banyu, ya butuhne unsur udara, ya butuhne unsur tanah. Menawi tiyang punika niki enten sekawan unsur punika, maka tiyang punika dadi badhe dados tiyang ingkang sae. Lah sekawan unsur niki wujud wonten salat. Panas. Sifatnya panas niku napa? Berdiri, nyalane korek. Yes. Enek geni medun ngoten. Geni mesti ngadeg. Nggih. Geni niku mesti ngadeg. Mancoba. Dukno sing banter sing dukno 5 menit. Mesti ngadeg. Geni niku mesti ngadeg. Unsuripun panas niku berdiri. Lajeng betane unsur udara. Udara niku sifatnya datar. Napa punika? Posisi rukuk. Air niku sifatnya napa? Medun nggih. Napa banyu kok milih munggah ngoten enten mboten? Sanyo. Mesti ya. Selain sanyo nggih, selain sanyo. Sampun dhuwur nggih, medun. Sifatnya banyu sifat alami ya niku mboten alami dipeksa niku. Sifat alami memang medun alir. Lajeng sifatipun tanah napa? Sifatipun tanah tawanduk. Tanah punika jenengan idak nggih manut mawon jenengan napa BBC manut mawon. Niku isyaratnya napa? Duduk. Niku lah menawi tiyang punika ngersa nindakane salat, maka badhe tukul dados menungso sing sae.
Tapi nek tiyang punika blas boten purun salat nggih, kok ngaku-ngaku apik ya tetep kirang sae. Makanipun enten sahabat Kanjeng Nabi punika dilaporne sahabat. Kanjeng Nabi wulan punika nak dua hari salate serloga. Ning nak awan nggih maling barang. Niku pripun Kanjeng Nabi? Jenenge tangga salate tertib. Sebentar lagi salatnya akan merubah sifatnya. Sebentar lagi salatnya akan merubah perilakunya. Tapi tenan akhirnya. Nganten salate tertib akhirnya lama kelamaan Allah rubah sing elek-elek sifatnya dipun rubah mergo asbab tertib ing dalam salat. Terus menawi tiyang punika kersa nindakne salat, monggo ibarat biji dipun tanem wonten enten 4 unsur punika, 4 elemen punika. Terus insyaallah dados tukul ingkang sae. Dan mugi-mugi menawi kita niki nindakne salat lawan tertib, lawan istiqomah, Allah Subhanahu wa taala badhe dadosaken kita niki hamba-hambanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tenanan dadi hambane Gusti Allah. Mboten hamba-hambanan, tapi hambane Gusti Allah tenanan. Amin Allahumma amin. Sekedhik menika menawi mboten enten pertanyaan mungkin. Tak mau cekap nggih. Niki perlu dipelajari mulai jane masalah napa rukun salat. Kalau ben kula sanjang insyaallah badhe kita napa tulis nih masalah tahiyat niku termasuk rukun nggih. Harus kudu bener gak oleh kelong satu huruf, gak oleh kelong satu tasdid. Nah biasane nek teng napa kita belajar rumiyin nggih dilakoni tahiyatul mubarakatus shalawat niku maku semua ala kapran. Panjang pendek is gak karuan tasdid wis bola-bali ilang. Jadi perlu ngantos modal insyaallah kita tulis sarang-sarang kita belajar sing bener pripun monggo. Insyaallah nggih. Insyaallah. Kita akhir majelis kita kelawan dalam waktu majelis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.